Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi hadana ila siratim mustaqim wa amarna yatamassaku bil Qur'anil Karim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin ikraman wa ta'ziman sa'adatal kurama wal fudala para ulama hadratal kiram dumateng para masyayikh para sesepuh binisepuh ingkang sami rawuh ingkang dahat kinabeten dumateng para bapak ibu warga jamiah pengawasan wonten ing malam khamis ingkang tansah kalu hormati taminipun sohibul bait ingkang sampun paring penghormatan dumateng kula panjenengan sedaya wit mandhap saking kendaraan ngantos kapinarakaken wonten ing menika papan pinaraan kanthi ing setunggaling pamuji mugi-mugi sedaya jerih payahipun pengorbananipun kawit kulo injang ngantos saat menika sedayanipun tansah dipun tampilan dipun catat dening Allah kadadosaken tambahipun amal kesaenan kagem sedaya keluarga dalem mriki ingkang akhiripun mangke tansah dipun bales dening Allah kanthi balasan rupi rezeki rezeki ingkang langkung manfaat langkung maslahah fidunya wal akhirah amin. Para bapak hadirin insyaallah jamaah haji Kediri minjing ben malam Sabtu niki sampun wangsul ya mugi-mugi saking para jamaah haji khususipun saking Kediri utaminipun saking keluarga bule panjenengan pun Bapak Gunawan dalah ingkang istri sedayanipun tansah dipun paringi kaluwijing ngantening Allah sehingga wangsul wonten dalemipun kanthi mboten wonten nero beda menapa ridho illah li syafaati rasulihi al-fatihah siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Para bapak hadirin amalan di dalam ibadah haji menika sebetulnya adalah merupakan suatu lambang dalam kehidupan kula panjenengan sedaya. Pramila wonten kitab Ihya Ulumuddin menika dipun terangaken lek kula panjenengan sedaya niki hormat tiyang ingkang bidal ibadah haji maupun wangsul saking ibadah haji niki sampun ngantos kandhek wonten ing segi zahiripun ning saged dipun terusaken keranten sedaya menika perlambang dalam kehidupan kula panjenengan sedaya. Contoh satu, tiang ibadah haji mau tidak mau pasti meninggalkan rumah. Berbeda dengan ibadah yang lain. Lek ibadah membaca Al-Qur'an suatu misal. Niki saged ten dalem salat, saged zikir, tafakur pun sedaya niki saged dilaksanakan tanpa meninggalkan rumah. Tapi lek ibadah haji sealim apapun, pamane enek wong ngawalim, aku hajiku gak usah ninggalne omah mboten saged. Mau tidak mau pasti meninggalkan rumah. Niki sebetulnya perlambang bahwasanya kula panjenengan sedaya pada suatu saat binjing mesti meninggalkan rumah. Rumah Pak Bos Pitik sapa niki? Pak Nur. Saiki sing nedeng-nedenge bangun anyar. Niki binjing suatu saat pasti ditinggalkan. Pak Ji Syukur Mudin Bujami tinggalkan. Perlambang. Jadi perjalanan ibadah haji adalah lambang kehidupan. Suatu saat kula panjenengan pasti meninggalkan. Mila pesanipun Rasulullah, kalau kita itu mencintai apapun selain Allah, jangan sok berlebih-lebihan melebihi cinta kita kepada Allah Subhanahu
Intinya di situ. Sebab kalau kita itu mencintai selain Allah berlebih-lebihan, lebih daripada mencintai Allah, suatu saat nanti kalau diambil oleh Allah, kapureh wangsil nangsane Allah, pasti jatuh bangun. Gulung tikar, nangis, gerung-gerung. Suatu misal, suami mencintai istri, wajar saja. Karena diperintah untuk mencintai. Istri mencintai suami, wajar saja. Orang tua mencintai anak, anak mencintai orang tua, dan seterusnya. Yang wajar saja. Sebab kalau berlebih-lebihan, di waktu kita sedang pisah, ditinggalkan, kita pasti akan jatuh, tidak berdaya sama sekali. Itulah bahayanya. Tinggal bujune wis ompreng meloncat piring diuncal-uncalne. Pecah kabeh. Nangis ngru-ngru klambi disuwai. Mboten pareng. Kalau sekedar nangis. Boten bareng. Berlarut-larut terus mundi melebihi batas sampai merusak barang. Kalau contohnya kalau wau piring dipecahi, lemari pecahi. Lek terima nuduk gongnya gak apa-apa. Dung, dung, dung. Boten apa-apa. Niki. Jadi hati-hati untuk berikut niku. Kalau hanya sebatas karena mencintai nangis boten apa-apa. Mulakno wong niku wonten kitab Nihayat Husain ingkang kula waos wonten masjid. Di situ diterangkan lek enek wong selalu sakit-sakiten pun badhe sedo kare pesen keluarga. Pesen karo keluarga. Le, Nduk, kabeh anak putu sing sabar. Sak waktu-waktu tak tinggal ojo nangis sing berlebih-lebihan. Nyapa sebabe? Sebab dalam hadis Rasul diterangkan ada mayat disiksa karena tidak mampu mendidik ahlinya sehingga ahlinya yang ditinggal menangis berlebih-lebihan sampai melakukan hal yang dilarang oleh agama. Jadi efeknya malah nyamai si mayat. Makno nangis, yo nangis wajar pun. Ampreh kula panjenengan sedaya mboten berlebih-lebihan khususnya orang tua yang ditinggalkan anak. Sebab kalau orang tua meninggalkan anak, anak nangisnya gak nemen. Terkadang gak nangis barang kok. Mergo napa? Pancen welase anak nyame wong tua gak patek. Wong tuane mati lho dipoto kok. Di syuting. Berarti gak patek susah blas. Tapi lah wong tua ditinggal anak itu biasanya berlebih-lebihan kalau ndak hati-hati. Nggih napa mboten? Mergo cintane wong tua yang anak itu sangat tinggi. Nah, supaya orang tua ndak berlebih-lebihan, berlarut-larut melakukan hal yang haram, kita harus ingat, kita pisah itu kan mung sementara. Gitu sajalah. Oh, aku pisah dengan anak cucu. Aku ditunggu anakku di alam barzah. Ngoten mawon. Oh, Pak, cangkemmu ngomong penak. Bae sing nglakon iki. Ya minimal roh awake rambu-rambu, nggih to, Bu, nggih. Minimal roh rambu-rambu. Dadi lek ditinggal anak susah jenengan amprih susah mboten nemen-nemen sampean kelingan. Oh, anakku nunggu dhisik nek alam barza aku dinteni namung ngoten kok. Bab napa benjing saged ketemu malih. Dengan istri bisa ketemu lagi, dengan orang tua, anak cucu semuanya bisa ketemu dengan catatan apabila amalnya baik. Kalau amale mboten saged, saya mboten saged sebab napa podong sengsara, podho nek penjarane. Ten alam kubur niku mulakno nuwun sewu, Bu. Sing puwenane ya kaya nek donya ngene iki bebas. Dulan-dulan. Dulan-dulannya mek kanca-kancane. Niku. Malah dituduhi karo malaikat kae ganjaranmu. Loh, malaikat ganjaran apa iki? Ganjaran maca Quran.
Loh, malaikat aku nek donya gak iso maca Quran, gak kleru gak. Anakmu sing mbok tinggal kuwi pinter pontu maca Quran. Lah tinggalah mulakmu nyambut gawe lho, ditinggi ngaji. Wah, kaya ngoten niku. Niki untunge sing duwe anak saleh lan saleh. Haten. Lha kae. Oke, ganjaran mulak sedekah. Aku mbiyen gak sedekah, gak tahu sedekah gak. Anakmu krana mbok didik mbiyen, mbok pondokne, mbok sekolahno nek madrasah ngerti, akhirnya awakmu kuwi disedekahi saka arahe bondo tinggalamu. Kae dijariahno, diwakafno, di wis ngene ngaji awakmu dikirim. Wah, ngono alhamdulillah. Terus akhirnya wong tuwa kono lungguh nek raudha tamir yadil jannah mulakno swarga nuwun sewu. Kubur niku biasanya disebut imam tahlil, mugi-mugi kuburipun kadadosaken raudhatam mirriyadil jannah. Dadi enak nyaman lungguh nek raudhah, nunggu dina kiya sing susah sing anake gak genah dihimpit dengan bumi niki melesat kabeh ego wekase balik malih dihimpit malih niki mulakno nuwun sewu. Wong dunyane awake kula jenengan sedaya niki sok arep ora ya ditinggalne, ning ditinggalo ditinggal sing genah, mulakno putrane dididik sing genah. Niki untunge wong sing putrane dados putra ingkang saleh-salehah. Pun nomor kalih. Nomor kalih. Tiang haji niki sampean teko Pak Haji Lun. Wong haji niki kudu sangune cukup. Lek sangune enggak cukup, wong haji ini ketliwar-tliwar, kedungsang-dungsang, cara bahasane mriki. Turu enek ratan, nek trotoar iso-iso didek kancane mergo napa saking akeh wong. Tenan iki, tapi lek sangune cukup, turune penak nek hotel disebut maktab. Penak mangan apa maneh sakniki mboten anu Pak Lun. Saat niki buatan apa niku jenenge? Buatan masak dicukupi kalian negara Mekah. Oh enak saat niki. Niki lek bayar sangune cukup. Wah sangune coba kuwi cek gowo buntelan neh cukup. Sir masak nopo, sir mangan nopo teng warung penak. Niki suatu gambaran. Kulo panjenengan sedaya benjing niki sowan nengarsane Allah. Lek sangune mboten cukup kedungsang-dungsang. Gak penak. Niki gambaran. Awake dhewe sewane ngarsane Allah sangune gak cukup kedungsang-dungsang, melayang gak teko nggon. Tapi lek sangune cukup insya Allah nyaman kaya wong munggah haji. Pun niki nomor kalih, selat ngisak ente acara malih. Nomor 3. Jenengan angen-angen uang niki lak empun teko mikot acara Indonesia numpak pesawat mulai Surabaya teko Julamlam apa manin pun sewu niki kapure nyandang ikhram sampean delok wong lanang nyandang ikhram hanya 2 helai 2 lembar beten oleh beten oleh pokoknya sing mengandung jahitan beten oleh mikur kain rong lembar. Niki suatu gambaran, suatu saat kula panjenengan benjing nggih sowan nang ngarsane Allah sing digawa nggih niku. Rong lembar. Kok digawani akeh-akeh malah dadi siksa. Mergo napa? Mubadirne ba barang. Mati digawani mas-masan. Wah. Gawani bantal. Dadi siksa. Mulakno biasane disangirne kalih putu-putu jenengan kados pundi to. Den ulesi nganggo kae. Tumpakane kereta Jawa rodo papat rupa menung. Niki gambaran. Pun to, pun haji yo mek gur nggawa kain loro, kula
panjenengan sedaya yang binjing sowan nang ngarsane Allah sugih mblegedu sok ya mek gora nglapis. Nah niki lah den ulisi nggawa kain putri yen wis budhal ra bisa tumpakane kereta roda papat rupa me Alfate digawono mboten. Ora oleh nyapo seneni juru kunci. Lah nyapo nerai maisa no. Gak oleh. Ambulan gak oleh konek ratan mlebu nyang juru panggah rodo papat rupa me. Alah, ngono andine kurukuran apa kuwi? Ukuran patok ngene ini sing gembrah. Oh iki kleru iki, sak ngalor kleru diukurne sak. Lho, tak sopo iki? Sak ngalor iki gak genep karo anune gak. Oh, apa sak ngalor arep dukur kabeh neng iki pentungi wong sing lor. ya Allah. Hati-hati nih. Ngaten lho, Bu. Estu niku gambaran kabeh. Amalan ibadah haji niku perlambang kehidupan. Ya Allah, putra-putra ini jenengan nyair den jujuk ne omahku tanpa bantal tanpa kloso omae ra ono lawange turu ijen ra ono re. Weh, nek dunya sugih, nek alam dunya lawange ditekoki pira? Peh gak iso ngitung aku lak 20 pokoke punjul. Tapi jawati kabeh kok lawange mahku. Halah, halah. Mlebu nyang etan omah renek sing digowo. Nyapa? Lak digelowo, wo digedeli-delian nggih teko-tekoan karo bocah ngarit kuwi. Dibuka. Wis bosok pogung ya. Mulakno ora dipasang. Niki ya. Pun estu niki. Tenan. Amalane tenan, cukup sing cukup. Niki enek amalan sederhana, Bu. Kula jenengan insyaallah saged ngamalne. Sebab wong ngamalne ibadah napa kemawon iki ya padha karo wong sing nyambut gawe. Lek SD gak tamat, aja angen-angene pengin dadi menteri. Tangeh lamun, tiwas budrek. Apa maneh SD ra tamat ngarep-ngarep pengen dadi presiden niku gayuane keduren. Ya wis pokoke nyambut gawe sak gawe-gawene tapi insya Allah nyatane ya padha wareg, bojone ya padha lemu. Lemu. Nggih napa mboten? Nah, ngoten lho. Wis aku SD gak tamat, tak ngopeni sapi, ngopeni wedhus, ngopeni Tegal dadi karyawan. Nyatane sedoyo niki nggih cukup. Lah ibadah ning ngarsane Allah nggih ngoten. Ning ngarsane Allah ora usah gawa ya sing dhuwur, sing teko ae, sing kira-kira iso nglakoni. Niki wonten mriki enten kisah nggih menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari Rasulullah niki lelungguan wonten lawangipun Masjid Madinah. Dumadakan wonten jenazahipun tiang jaler lewat. Enek mayit lewat tapi digotong ora mlaku dhewe. Terus Kanjeng Nabi akhire pun tanglet hal alaihi dainun. Apa kucing di utang mayit kuwi? Arep disolati ngoten niku. Arep disolati Kanjeng Nabi niku mesti takok. Di utang ora. Mayit lu mati ditekok. Wong-wong niku. Hal alaihi dainun apa kucing ndek utang? Sahabat jawab, qalu alaihi dainun arba'atu darahim wa mata lam yu'ti. Nggih Kanjeng Nabi, tiyang niki tasik gadah utang 4 dirham lan piyambakipun pejah dereng saged nyauri utang. Akhiripun Kanjeng Nabi dawuh solu fa inilla usolli wa alaman la usolli ya alaman kana alaihi dainun wa mata walam yu'addi. Wis padha nyolatana kono, aku gak nyolati karo mayit sapa ae sing sik diutang. Wis solatana kono, aku gak nyolati. Aku gak nyolati mayit sing mati duwe utang urung iso nyauri. 4 dirami penake 3 juta sak niki. Sak sampunipun Kanjeng Nabi dawuh ngenten,
Lah kok ternyata fana jala Jibril alaihi salam ya Muhammad innallaha yaqra'uka assalam wa yaqulu ba'astu al Jibril bi suratihi wa adadainahu kum fasholli fa inna mafurun lahu. Bar dawuh ngaten niku dawuh ya bener memang Kanjeng Nabi niku mboten purun nyolati wong sing cek diutang. Tapi ternyata Jibril niki dugi Muhammad kula dipun perintah Gusti Allah kapureh ngaturaken salam dateng panjenengan. Maksude Kanjeng Nabi yo bener dawuhe. Gusti Allah dawuh ngeten Kanjeng Nabi. Gusti Allah iki ngutus dateng kula Jibril membo-membo dateng mayit kala wau kapureh nyauri utange si mayit kala wau. Ndah, kaget Kanjeng Nabi. Terus duwe kelebihan apa kok wong iki mati utange sing nyauri Gusti Allah melalui Jibril nggih membo-membo tiyang mati kala wau. Terus Kanjeng Nabi dipun perintah, panjenengan kapureh nyolati keranten mayit niki sampun dipun sepuro kalian Gusti Allah. Wa man shalla ala janazatahu ala janazatihi ghafarallahu lahu. Lan sinten kemawon sing nyolati mayit niki mongko wong iku disepuro karo Gusti Allah. Mulakno Pak, lek enten tiyang sae sedo Pak, jenengan takziah jenengan nyalati, jenengan kula niki mboten sae, kok mayite sae ahli swarga. Awake dhewe nyalati, awake dhewe disepuro karo Gusti Allah, ketut mlebu swarga. Niki untunge lek petuk mayit sing apik Pak. Wis, akhire estu. Tiyang ingkang nyalati niki disepuro. Kanjeng Nabi nggih bingung. Ya Jibril min aina lahu hadhil karomah. Jibril saking arah pundi tiang niki kok gadah kelebihan kamulyan ingkang kados maten nduwe utang lho sing nyauri kok Gusti Allah. Ternyata bikira atihi kulayau min mi'ata marratin suratan kul huwallahad. Ya sebab piyambak pun ngajek nih mau surat ikhlas kaping 100 ambalan niki utangnya disaur Allah melalui kulo. Nyapa Pak permasalahane ngeten. Di dalam Al-Qur'an niku dipun terangaken sepertiga Al-Qur'an cara dikelumpukne 10 juz Pak. Niki nerang niki kisah. Kisahe Nabi Adam, Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Ismail dan seterusnya, kisah-kisah kisahe Fir'aun barang ngaten niku. Lah dikelompokne niki sepertiga, berarti katakanlah 10 juz. Lah sing sepertiga niki menerangkan hukum, hukume salat, hukume zakat, hukume zina, hukume riba, hukume niki lak dikumpukno kira-kira 10 juz berarti sepertiga Al-Qur'an. Lah sing sepertiga niki nerangne sifat-sifate Gusti Allah. Lah sifate Gusti Allah niki termasuk dimuat wonten ing surat Ikhlas. Coba jenengan pahami. Kul katakane Muhammad Allahus Samad. Kul huwallahu ahad. Katakan bahwa Allah itu sahutu. Allahus Samad. Ya Allah iki sing dadi panejone makhluk. Lam yalid walam yulad ya Allah iki ora puputra lan ora den putrake walam yakullahu kufuwan ahad ya sapa bae gak enek sing iso madani maring Gusti niki kul huwallahu ahad niki termasuk sepertiga dari Al-Qur'an sebab napa nerangne sifat-sifate Gusti Allah mulakno kelebihane wonten mriku mula mboten aneh lek enek wong maca surat Ikhlas kaping 3 laksana membaca khatam Al-Qur'an itulah kelebihane mulakno Bu lek saged awake dhewe kira-kira gitu ibarate kula tamsilne kaya wong SD ratamat kula wau lho SD ratamat ibarate upan-upan sapi kan yo saged ngingu lele kan nggih saged lah niki nggih ngoten lek saged diajek nih entah pokoknya sedina 100 mbuh diwaca ping pisan apa ping 5 terus dikulinakne. Nggih. Lek saged nggih Bu nggih. Lek gak saged sak iso-isone. Lek saged bismillah terus bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad. Natap dek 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 sebab napa kol kolah huruf 5 qad bu
mujadin. Nah, termasuk da kul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ben gak diseneni karo Pak Jen. Oh iki piye iki? Kol-kolah kok kul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Lam lat lat lat. Dadi kaide pun niki. Niki nyingkat mawon sing saged. Pokoke jenengan sing saged napa wis dikerjani ngoten mawon lah. Kerjani isone zikir-zikir, isone tafakur-tafakur pun insyaallah sedaya manfaat. Kula terusaken ibadah haji. Ibadah haji, Pak. Lak sampun dugi Mekah, niki jarine Pak Lun dugi jruk nika Mekah tawaf. Tawaf ki napa ngubengi Kak kaping pi pitu niki jane gambaran wong urip iso poe sapa nek ndi jane mikun ngubengi pitung dina kuwi lho. Hai sampean hitung, nen loso Rebo Kamis Jumat Sabtu Minggu, yo bali neh. Nen loso Rebo Kamis Jumat Sabtu Minggu, nen loso Rebo Kamis, yo mikur pitung dina kuwi mubeng. Sing bakul nyang pasar yo mikur ngubengi pitung dina kuwi. Sing tukang nggih ngoten, sing pegawai negeri tansaya wis ditungi tanggale. Tanggale piro? Nen loso Rebo Kamis Jumat Sabtu Minggu, gambaran. Nah, tawaf niki kudu belok kiri. Belok ini ku kiri, tawaf nuwun sewu kanan mboten sah. Batal wis entuk 6, lah kok mengo nyang kanan batal balik neh nol neh. Lah niki gambaran, bapak-bapak niki nuwun sewu nggih lak salaman. Ya kaya tawaf. Salaman niku mriki. Mriki. Dadi ngaran. Niku pelok enak, kok rene rene. Acara cilikan kula ngerit pari. Ngerit pari lak ngene iki penak. Kok ini langsung ini. Sing nyalami barang penak. Lihat kok ini, nyalaman ini ya. Sing nyalami sing bingung. Kurang proporsional. Sampe delok salamane mriki ubenge penak. Saking penake ngene cilik-cilike. Keplak iki kadang. Saking penake. Kok aku nggih ngoten. Kok aku nggih. Ora kok kene ngene. Nengen. Tawaf. Bar tawaf napa? Sa'i. Sa'i niku napa? Berjalan. Niki gambaran orang hidup itu harus sa'i, berjalan, usaha, kerja. Sakerja-kerjane. Sakerja-kerjane. Sa'i, berjalan, sa'a, usaha. Ngaten. Iki cara Pak Lun biyen ngono sa'i. Mulai Safa, Marwah, Gunung Safa, Gunung Marwah. Safa Marwah. Mun sewu, Safa maknane bersih. Halal. Bersyariat. Safa, Marwah tegar. Mulane sa'i niku mboten oleh. Sa'i niku ngeten. Sa'i niku loyo niku. Yo ora oleh mau ayu kaya balapan mboten oleh. Niku kebak kiwat. Iki jane gambaran. Sa'i ora kaya wong bualapan, langarane lari kecil cara bocah iki. Lah cara ngene dhewe mlaku ngincik, lari ngincik. Niki gambaran, wong niku usahane nggih ngoten, sing tegar, sing semangat, ya aja loyo, ya aja kebat piwat. Lah lek kebat piwat mulane lek nek wong haji nuwun sewu, mulih haji kok gak jumatan, kuwi mbiyen larine kleru kuwi. Kebian teren dhisik dhewe. Loh, gak jumatan Pak Haji gak. Wah, mbiyen bener ya, saimu kebanteren. Mulakno akhirnya jumatan, gak jumat matan. Napa usaha kebanteren. Lah Pak Haji gak usaha ya kleru neh. Napa mbiyen larine loyo. Gak bener kabeh. Sitoke gecet rene, sitoke gecet re. Dadi piye? Usaha sungguh-sungguh semangat tapi juga harus tahu batas gitu loh. Safa Marwah niku perjalanan pun sedaya niki merupakan suatu
lambang dalam kehidupan. Lah nuwun sewu para bapak ibu, jenenge wong urip niku pasang surut naik turun. Mulakno Allah pesen, ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ibu-ibu kudu paham, wong usaha niku ya iso pewenak ya ora. Mulak nolak bapak mun sewu hasilnya ndak sesuai harapan, kudu sabar. Isbiru sabaro, wasobiru sabar sabarno, warobitu cancangen sing ulet sing sabar sing tetap waspada. Warobitu ojo muni bisa sabar tapi saya kira tak aku bisa sabarku. Wes ngejak opo wani aku bilang iki opo jadi gak sabar nih pun. Wak ngoten terus mesti wattaqullah la'allakum tuflihun. Betyo maring Allah supaya kalian itu menjadi orang yang beruntung. Nggih, mugi-mugi sekedhik niki wau dipun saringi hidayah inayahipun Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan sedaya dados tiyang ingkang leres salamah fid dunya wal akhirah. Billahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Allahumma anzil rahmatan ni'matan wa maghfiratan min ahli la ilaha illallah Muhammadur rasulullah minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyarikil ardi ila maghribiya barriya bahriya usani ila jami ahli kubur man hadro fi hadal majlis wa ila jami ahli kubur sahibul bait sono sahabat jenanipun bapak munaris sekalian mas duki sekalian komsidah istiqomah misi wa jami ahli kubur man kutiba fi hadil warokoh min usulihim buru inda sabah ilahim Allahumma firlahum marhamhum wa'afihi wafu'anhum wa akrim nuzulahum wasi' madkholahum wa adkhilhum jannatan bi ghairi hisab bi rahmatika ya arhamar rahimin taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah.